Oma surate SHM tepate nak Manuan Surabaya rek yo. Lah oma iki ngarepe sekolahan SMA 11, SMA Negeri 11. Nang kene iki mlaku tok hanya berapa? Paling sekitar 50 meter tok ae rek yo toko jalan raya. Boys Cidek Godong Jati sing senengane karaoke cocok rek omae. Regane mek 500 juta surat wis SHM. Ya apa jerone penasaran? Loh. Oh iya rek yo. Iki omae iki engko free pager. Loh, free pager terus engko nduk kene kita kei taman. Cuma durung mari rek yo. Iki sik progress finishing lho. Fase depan omae iki boys pol. Akeh lampu hiase teko ndukur wis ana pira downlete ana 3. Lampu hias nduk kene ya ana pojokan kene ya rek ya. Lho, munggah mendukur, nduk kene ana 2. Lah engko nek terima unit nek sampean tuku iki kok ya kenek rek ya. Cuma iki sik durung kenek. Sik kongslet lampune. Lanjut rene ae cak ya. Iki mobil iso mlebu, terus ya nduk kene iki carport ya iso rek ya, gawe parkir mobil. Engko ana sing ngomong, "Kur, engko mobil gak iso parkir, tenang ae aman nang kene iki rek ya." Lah, terus nek masalah kusen nduk kene iki gawe full alumini, tenang ae ya. Raib ngrokot iki tak jamin kesurupan. Pintune yo apik rek yo antara kaca ambek kayu. Langsung mlebu cak. Wow, kuwede rek yo. Boys kekinian wis full wall molding, plafone sepilo cak. Wis drop ceiling. Loh, apik yo lampu hiase. Wah kene ngene, nduk ngarep niku cak sepilno. Ono jendela permanen. Dadi pencahayaane omah iki yo meskipun gak ono lampune, padang rek yo. Terus gawe foto-fotoan api Instagramable lho rek yo. Dadi nek sampean ana tamu rene ana dolore rene tak jamin langsung njaluk foto-fotoan. Lanjut nang kamar yo. Iki kamar ana 2 rek yo. Lah iki kamar pertamane lumayan gede ana jendela 2, jendela nisor ambek jendela ndukur. Wah lah, dhuwur rek yo. Plafone dhuwur omahe. Nah, terus nduk kene iki ana sisa ruangan nek digawe ndek-ndek sesuatu, ndek kulkas, terus nduk kene dikei kursi soalnya ana mini bare. Nak kono ana dapure, lampu hias ya wis ana nduk dapur. Dadi semua ruangan iku instagramable yo. Hexos yo ono. Dadi nek sampean masak-masak sing berbau iku tenang ae. Lah iki kamar keduane. Lho lumayan gede yo. Dadi gak ana pengap-pengapan soalnya apa? Iki full plafone dhuwur mewelip yo. Nah, wis ngene iki dapure ya spilno. Lanjut nang kamar mandi ya. Kamar mandi iki lumayan gede kena diadus wong 30 sik cukup, kloset duduk shower ready, wis tak keramik lho. Corake koyo ngene iki lho, menyala-menyala ngene koyo kobongan yo. Ngerti kon banyu ambek kobongan ngene iki. Dadi omah iki ajaib rek yo. Wis rek yo, tak sepilo nang kene cak. Nah, omah iki rek yo, lokasine nak Manuan, ngarepe SMA 11 pas. Teko SMA 11 sampai melaku hanya sekitar berapa meter, paling 50 meteran, nggak sampai 100 meter rek yo. Teko jalan raya cukup dak pol. Cidek karo SMA 11, cidek karo Godong Jati sing senengane karaoke, tapi jelali nek karaoke ngejak aku. Terus cidek karo Naila Jus yo, sing ngerti sing saiki lagi viral Naila Jus yo cidek teko kono. Ukurannya kur, iki 4,5 kali 12, hargane 565, surate wis SHM, masih bisa nego. Wis ngono ae foto aku nek pengen takok-takok, pengen survei lokasi unit iki, langsung ae WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin, tak tunggu seranganmu kabeh. Urip sama-sama kurang siji sarga. Bye bye.